Ayo baris. Baris berbaris. Ayo aja ngantuk. Menene balong panggang. Ayo. Latar banjur Pak Roto ang sumeko tondo mula kadang negara nggih. Nggih. Pak Roto sumeko tondo mula kadang Mas Omek ya. Salam kanggo besan Pak Pina kali Pak Rena sugeng dalu sugeng mirsani live streaming ya Pak Pina Pak Rena Kapak Pak Pina Kendung. Salam teko Mas Omek Malaysia. Najan bocah gunung kaduga anglipung jiwa raga pokok porong karamatan mamprom urukon marang oh
dina wangi boktan sakelingan kedanan bocah aduh Cik Aduh Mas. ibarate kadung ngene iki piye kadung gayo litang iki kadung ngene iki lho angel iki Tak renungi pati geni Mas. so piye Pamriye. Aduh, Cik. Aduh Mas. ora Dik Arep ben luluh atine. tobat. Kudu tak nangis, ya. Cerita Aturan pekarepi ya mung sliramu priya sing tak tresnani. Mbak Indah Waranggon